mimpi. Wah wah wah, ikan ternyata. Wonten kawula lagi. Nggih, sampeyan Mas. Nggih. Request lelakon Tresno RRT Kru. Nggih, mau karo apa? Pemanik arek Alan Hates. Wo. Terus saking grup THC nyon aku Lewung. Lakune. Nggih, Pak Gufron nggih nyon Lewung. Nggih. Nggih, pokok wis sedaya ini wis kudu di diaturi. Pokoke lelakon-lelakon diaturi tunggal bakal setunggal. Senator ke sinten iki? Niki Mbak Nanda wah, Mbak. Nanda sate. Oke. Pangkalan sepatu Mas, cepat. Jaranan. Oh, aneh ya. Nanda mriku mawon sepate. Gabururan iki. Pananda, asam di gunung, garam di laut. Di periuk kita bertemu. Pananda, I love you. I can stop loving you. Why do you love me? I can stop loving you. Why do you love me? Me. Toilet. Welcome. Wood was welcome. No smoking. Pananda. Aja kaya ngono. Rumah samo. Kaya ayo dhewe kaya. Ancen apa ayo? Mandak rupaku kowe tungkakmu. Tungkakmu ya rupaku, mandak tungkakmu kowe rupaku. Kok iso ae. Ora kok nanti nesu. Kesuwi bebas. Oh alah. Rupamu ayu. Aku pengen. Ora. Kepalek nih sih Mbak Nanda lagi. Aja kaya ngono kowe karo Mbak Nanda. Sampel. Wis gundul. Bales. Iki nang kene. Bales to iki. Wong ana lho bales. Wong ana tapi nang kene nggone. Ora apa-apa, bales. Iya.
Bayar senangnya. Tenang ye. Mani aku balas kono. Udang. Mani. Tenang ye. Kene lagi dibalik. Kowe nek ngomong karo petok Mbak Nandari, apa yang kamu lakukan? Gimayor coba Mas Gimayor. Gimayor. Ki ki ki. Ayo ngene sapa. Jopo don langsa zamane zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel kerja dadi sopir anggar ngaso mesti mampir sopir sopir becak nyambut gawe kanggo anak sopir sopir bimo kawe kanggo bojo sopir sopir taksi susu kemir diremeti wah kok bisa nengro sekene kaci iki lho suka nurani padha lho mangsa kok coba dono lakso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel iwa mesti lah Mas Gundul ini mesti lah. Wes sing mesti yo kowe kuwi. Lah nyapa aku dune kan yo gilir gungake awakmu tak tambani kudune aku ditambani. Oh, tambani ya. Salah ya, Lek. Salah kowe nanggu. Salah kowe nanggu. Elek yo ben sebenere kan kowe telek. Jare diarani. Salah kowe mambu. Lah mambunya aku tanglet kok apane sing jenget. Ra iku tak nget iki. Iki napa Pak panjutane? Lewo ngarang-ngarang kali pamer bojo. Apa kok? Iki anu. Iki kan lagi gunane sampun. Oh, anu. Oke, niki senengane Om Oni. Nah, pamer bojo Fergus Lover. Nggih. Pamer bojo sing segane piye, Dal? Adol cawet, adol cawet, jingle dapat adol cawet, tabuk tangemu. Yan. Yuk kita sambut. Pas kon kuwi diwati kon iso iku wae. Kon isin. Yuk kita sambut. Artis berikut ini. Dan buat Bapak Ibu semuanya. Yan. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon. Kon. Soto. Soto. Juga tempe keripik. Ada makanan pencuci mulut? Ada semangka? Ada apel? Juga jeruk? Cer. Dan buat adik-adik? Yang didikan pagar? Kar. Nanti bisa kecantol? Inilah Nanda Sari. Nanda Sari bersama dengan Tirta. Apa mas? Laras. Cek. Kalau di kamar kamar ini semua, saking semangatnya.
semoga Mas Ani juga lho ayo wali Mas Mendel. Injis. Wah.